Sakne niku nggih tadabur alam. Mergo barang gaib niku sagede dirasakne. Kayak ngrasakne niku sagede lek ngamalne, ngoten niku wau. Ngrasakne niku sagede lek ngamalne, baru iso nyatakne, ngoten niku wau. Terus janjian kalih kula niku, sampean terus ajenge mbuktekne mendhet pusaka niku terus das pundi? Oh, gampil lek masalah niku. Gampil. Tapi sebenarnya pusaka niku senes pembuktian tentang alam gaib lah niku. Niku namung sekedar Ibrahim mawon. Namung sebagian kecil mawon dari kauliahnya saja. Sampean daripada apa itu malam-malam ini kan enak di pondok wiritan aja itu, Gus. Ya ngeten iki nggih kalih wiritan. Kalau Ngeten wiritan iki nggih kalih nambahne keimanan. Ndak benar, Gus. Papan gompan wiritan. Kalau wiritan tempat gini itu ndak benar. Papan gompan. Iya. Maksudnya pripun niku? Papan gompan nggak bener. Wiritan dek tengah alas ini nggak bener, Din. Nggak bener wiritan napa bar niku? Sembahyang Oh, wiritan ning niku musola, ning musola. Ning masjid. Subhanallah. Wiritan Sampeyan Twitter ning to, Mbah? tengah alas. Masya Allah, Allahu Akbar. Jadi Jadi iku Pak, tobat, Din. Papan ngopompan. Wiritan iku mau kudune bar salat ning musola. Aja ning alas, kuwi ora bener lho niku lho. Sampeyan niku kok pinter to, Mbah? Masuk. Bayang. Wiritan nggih sing pantes nggih sing musola, Nggih, mantun sembahyang. Mantu sembahyang. Wiritan teng alas ngeten iki terus wiritan Model terus apa? Mboten leres, Gus. Ndak bener niku. Ndak lurus Sampean ngoten niku. kleru. Kleru kula nggih. Jenengan cuwacep dadi kiai kula niku. Kula tak ngaji nang teng jenengan. Mboten napa sampean sowan teng griya. Siap. Wis kula kalih jenengan sowan nggih. Asline isone mung ning konten ae, ora asli ning ngarepe jenengan. Napa pripun? Napa panjenengan niku nganggep lek kula niku kayane iki ning atine kok kaya ngarani aku musyrik ngono lho. Lho sampean Nangge selawat niki. wis selawatan, Lho kan? tempate wis enggak bener. Lho kan? Klerune ning kono, Gus. Kleru. Wiritan sing bener ya tas sembahyang. Terus ngene kuwi ora ning tengah alas ngene iki, Gus. Nggih, nggih, nggih. Sing Kleru. sing dimaksud wiritan niku napa ta maksudnya niku? Sampean selawatan anu bareng teng tengah alas ngeten iki napa nggih leres? Wiritan kalih dikiran niku sami napa mboten? Mboten sami. Mboten sami. Mboten samine teng pundi wirid kalih dikir niku? Sakniki mboten sah bulet-bulet, Gus. Wong aku Sampean tekon. memang. Jarene ora entuk wiritan, ya toh? Ora entuk dikiran. Lah sing dimaksud dikiran niku napa, oh? Lah terus sing diarani wiritan niku napa? Sampean kasarane niku wirid, Wirid. selawatan. Lek wirid kalih warit niku sami mboten? Mboten sami, Gus. Lek wirid niku napa, lek warit niku napa? Sampean mboten sah bulet mawon. Lho kok bulet akeh niki tekon. Lho kono nglarang kan kudune ngerti sing dilarang apa ya ta? Ngoten lho maksudnya kula. Dikir niku napa pun? Artine dikir niku napa? Dikir niku habis sembahyang niku. Niku lakune. Niku lak lakune namine dikir. Lah dikiran niku namine napa? Dikir niku napa? Dikir mboten leres lek teng Dikir boten. selawatan. Bulet iki ya iki. Umpet kula. Iki mboten leres blas. Oh, nggih nggih. Ngene ngoten iki. Nggih. Ora mati kok dikir ora genah. Dikir kalih wirid awal mboten jelas ngoten ae. Wirid kalih warit mboten ngertos ngoten. Niki mboten sah bulet, mboten Nggih. sah. Nggih, Kula mboten. pengen Nggih. sampean janjian buktekne mendhet Nggih. pusaka. Nggih, terus lek sumamane jangan buktekne. Nggih, pun gampil lek masalah buket niku Nggih. gampil niku namung gampil niku klune mawon niku. Lah mungkin lek sampun terbukti niku terus jenengan badhe napa? Ngoten, Din? Kula cobi, kula pengen semerep. Lah nggih, kan kathah tiyang buktekne, buktekne, buktekne. Cara iki buktekne lha terus buktekne iki arep dienggo nyapa? Maksudnya kula niku ngoten. Jenengan niku ngeket kula buktekne niku mergo napa, terus damel napa? Niku jelasno rumiyin. Butekne cobi. Nggih. Mengke alirane sampean kalih aliran kula niku sing leres sing pundi? Nggih. Lek memang kula mboten kuat mendhet, berarti aliran kula salah. Lek sampean kuat mendhet, berarti alirane sampean sing bener. Ngoten-ngoten. Nggih. Dadi intine niku lek seumpamane kula saged mbuktekno, berarti aliran kula bener. Nggih. Lek jenengan kula ora iso mbuktekno, berarti aliran sampean sing bener. Bener. Oh, ngoten. Berarti niki mengke kelune niku lek kula saged mbuktekne jenengan niku tobat. Nggih, kula tak tobat. Memange sampean saged mbuktekne. Siap. Mengke lek sampean mboten saged mbuktekne, lek sing kuat mendhet kula, berarti jalure sampean sing kleru, Gus. Siap. Kula pikir lek wonten pembahasan lintune arep terus tak kejar maksudku. Oh, mamane dikiran iki sirik. Oh, iki bid'ah, iki dolalah. Oh, iki musyrik. Ngono lek tak kira lek ngono tak tekoni jalure piye. Oh, iki ikine mung kan buktekne ngene ta? Buktekne ta? Lek niku insyaallah nggih monggo kersa. Siap. Panggah. Siap. Buktine saiki, Gus. Heeh. Sakniki sampean buktekne. Lek sampean kuat mendhet, kula pengen semerep. Tapi saestu niku mungkin jenengan tobat. Nggih. Ya, engko sampe moro-moro mlayu. Mboten. Biasane wong ngeyelan niku gak butuh kebenaran tapi pembenaran lho sing repot niku masalahe terkadang niku. Pondok apa didudane nggon ngajine ngene tok ngono. Ngopo ora didudane ngono? Ngono repot malah ra enek enteke. Engko sampean kok bar tak dudane terus mlayu. Lek rasaku ngono lho iki engko. Heh? Pengen pembuktian. Biasane lek urung moncrot sampean karo jalurku bener jalur ndi, Gus? Ya. Lek memange aku kuat njikuk berarti ya bener jalurku, lek aku enggak kuat sing kuat sampean berarti jalure sampean. Berarti kula mboten trik ngoten nggih. Nggih. Saya pengen mboten trik ngoten jenengan terbukti baru jenengan percaya. Nggih. Nggih. Saksine wonten lho nggih. Nggih. Niki nggih disoting yang nonton ini ribuan orang lho, bukan 1-2 orang lho. Sampeyan kisina lho lek sampai sampean enggak menepati janji. Kula tepati kaya Abah Ali. Pesan anu wis kebukti panggah ora ngakoni. Kan repot lek ngoten niku. Kados Pak Izar repot ya ta. Wis kebukti malah nyalah-nyalahne nganggo setan sembarang. Sampeyan buktekne saiki. Siap. Pun monggo dibuktekne. Rahayu, rahayu, rahayu. Selamat sore. Di sore ini Bajan mau mengungkapkan sesuatu kepada para penonton YouTube. Malam sore ini saya akan berbagi pengalaman kepada penggemar Bajan ya. Saya sama Samsudin itu banyak pengalaman sekali, menyembuhkan penyakit santet, melawan dukun-dukun santet, di hutan, dan di semuanya. Malam selalu hadir di hutan sama Gus Samsudin. Jangan lupa dukungan penggemar-penggemar saya, subscribe ya, Bajan Channel. Saya doakan para penggemar saya diberi kesehatan, kemakmuran, dan umur yang panjang. Saya akan berbagi cerita tentang pengalaman saya zaman dulu, bahwa saya dulu orangnya jahat, tukang santet lah katakanlah. Tetapi sore ini saya ungkapkan bahwa saya akan belajar bertobat lah. Bertobat dalam arti tidak akan melakukan sesuatu yang dulu saya lakukan. Berkat Samsudin, sedikit demi sedikit saya bisa berubah lah. Meskipun tantangannya begitu berat. Saya melawan dukun santet Suroso, Katemi, dan Suromenggolo. Dengan izin Tuhan saya berhasil melawan Ki Suramenggolo. Tadi malam Suramenggolo menantang saya di hutan. Akhirnya Suramenggolo muntah darah dengan stambul pinjaman dari Gus Samsudin. Memang stambul itu sangat dahsyat sekali. Karena saya pernah mencoba untuk menarik stambul tadi, tetapi saya tidak bisa. Mungkin ilmu saya dulu terlalu jelek lah, karena stambul sendiri tidak mau diambil orang-orang yang jahat. Yang berhasil cuma Samsudin. Dengan berjalannya waktu saya belajar di Pondok Nusantara dengan Samsudin. Di situ saya diberi pengalaman, diberi pitutur lah kata orang Jawa itu. Dengan kesadaran hati saya bisa berubah berkat komen-komen sampean-sampean semua. Terima kasih panjenengan sudah memberi komen-komen yang baik tentang saya, dan saya akan belajar dengan komen-komen itu sendiri. Memang orang akan belajar baik itu sangatlah sulit. Saya dibikin jatuh, dibikin muntah darah, banyak musuh lah. Apalagi di Suroto itu sangat membenci saya karena saya memang berkhianatlah kepada guru saya yang bernama Surabaya. Kepada penggemar saya, jangan lupa subscribe ya, subscribe di channel Mbah Jan. Lihat tontonannya, diambil sisi positifnya, yang negatif jangan, ambillah yang baik-baik saja. Karena Mbah Jan selalu semangat berubah menjadi orang yang baik. Mbah Jan berjanji akan menjadi lebih baik karena Mbah Jan merasa tidak benar lah selama ini. Karena berkat Samsudin saya ini diberi pitutur atau nasihat atau saran lah kepada beliau Samsudin. Dengan sendirinya saya agak takut lah, takut pada diri saya sendiri. Ternyata selama ini saya itu salah. Selama ini saya ke jalan yang tidak benar lah. Berkat Samsudin itu saya diberi saran, diberi nasihat, itu saya berpikir dulu. Ternyata menjadi orang baik itu memang tidak mudah, saudara. Bila saya melakukan sesuatu yang dulu jahat, dengan komen-komen Anda semuanya yang ada di Indonesia ini, Sabang sampai Merauke, yang menjadi penggemar-penggemar saya, Mbah Jan ya, tentu panjenengan-panjenengan semua tahulah siapa Mbah Jan. Di dalam YouTube-nya Mbah Den Sahidin tahu kan Mbah Jan itu siapa. Orangnya keras, karakternya keras. Dulu dia saya musuh terus itu si Samsudin itu, karena dukun settingan lah kata. Tetapi lama kelamaan saya ingin mencoba ilmu saya kepada Samsudin. Saya coba, saya candat, saya susuk, ternyata dia dapat. Tidak dapat masuk di dalam tubuh Samsudin. Memang hebat itu Samsudin. Saya tidak melihat namanya Samsudin, tapi saya melihat ilmunya Samsudin. Maka dari itu berkat dukungan penggemar-penggemar saya yang ada di Indonesia ini, saya berterima kasih banyaklah kepada Anda-Anda semua yang menonton saya setiap hari. Sekarang saya dikasih YouTube lah sama itu Gus Samsudin. Dikasih YouTube sama Samsudin, suruh buka YouTube sendirilah. Maka dari itu saya mohon kepada penggemar saya, tolong subscribe ya, subscribe ke channel saya Mbah Jan Channel ya. Nah, besok saya akan membuktikan bahwa ilmu saya yang bisa membakar apa itu dukun-dukun itu akan saya praktekkan. Anda semua akan bisa menonton di mana dasar ilmu saya. Saya bisa mengeluarkan atau menolak santet. Banyak-banyak tamu yang menyuruh saya untuk menyantet seseorang. Tetapi mulai hari ini saya sudah tidak mau lah, sudah berjalan tobat. Maka dari itu saya ucapkan terima kasih banyak kepada fan-fan saya ya, tentunya waktu di pondok ada yang foto bareng sama Mbah Jan, ada yang mau minta nasihat Mbah Jan. Ini saya lengkapi dengan YouTube saya. YouTube saya akan memberi saran-saran ke semua penggemar saya lah. Dari Sabang sampai Merauke, dari Malaysia, Bang.